nadyan kencar-kencar damar sewu wanci ratri kaya wanci rina parandene surem kekuwunge tan padhang awit kaperbawan dokitaning galih sang nata ing Astina Prabu Duryudana menggalaken sang para Kurawa ingkang sekedhik mbaka sekedhik wis gugur madyaning pabaratan wiwadatan kantun sangganing para senopati geng wis mapan loka baka bebela ratu Astina Prabu Duryudana katingal pepes bayu kang tapis kaya ora duwe daya nadyan lenggah madyaning dampar parandene sakedhap unjal huswa landung katingal riwe mijil saking pelarapan kawis tingal mun kodeng sutaning galih sang nata ing Astina Prabu Duryudana nadyan nandir sang